utawi iku bab nerangno babun ayada babun al ilmu qabla al qawli wal amali utawi ilmu iku qabla al qawli ing dalem sadurunge ucapan wal amali li qaulillahi ta'ala karena dawuh Allah Ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah fa'lam mongko becik ngiyakino sira annahu ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana perkara kang den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Allah babada mongko ngawiti sapa Allah bil ilmi kelawan ilmu terus wa annal ulama ngene wa annal ulama alan sak temene ulama hum yo ikilah ulama warasatul anbiya iku pira-pira pewaris nabi warasu apa warasu biasa ana tasjidhe apa ora soale beda engko maknane gunamu ora ana tasjidhe warasu padha marisake sapa ikilah anbiya sapa ikilah warasu yo piye nek ono tasdite berarti taurif ya berarti nek warathu berarti rujuke bali ngene para anbiya tapi nek warathu engko rujuke ngene ulama beda lho ya nek warathu tak maknani pembina memang riwayate memang ada yang dua warathu padha marisake sapa ikilah anbiya al ilma ilmu iku sing pertama nek warathu biasa takhfif berarti padha maris sapa ikilah ulama al ilma ing ilmu man utawi sapane wong akhadha iku ngalap sapa man bu ing ilmu ya akhadha mongko ngalap sapa man bihadzin kelawan bagian wafirin kang akeh kang sempurna dadi ulama iku para pewaris nabi ya mereka para nabi itu mewariskan ilmu saja ya. Dan barang siapa yang mengambil ilmu, maka dia akan mengambil bagian yang sempurna. Jadi kapan wonge iku jikok bagian ilmu, ya maka dia akan mendapat bagian yang sempurna. Waman utai sapane wong salaka iku ngambah sapa man torikon ing dalan yatlubu halenupre. Sapa ikilah man bihi kelawan ikilah maslak ilman ing ilmu sahala mongko gampangake sapa Allah Allah lahu manfaat maring mantori kon ing dalan ilal jannati maring swarga dadi ya dadi wong sing golek ilmu ya dene golek ngambah dalan ilmu maka Allah bakal gampangno dalane wong iku ning swarga yo ini nanti di sini dibahas ya nanti riwayat satu-satu ada waqala lan ngendika sapa Allah jalla hale maha agung apa zikruhu sinebute Allah innama yakhsha bener ya angin pestine wedi Allah ing Allah min ibadihi hale tetep saking pira-pira kawulane Allah sapa al ulama para ulama sing duwe khusyah sing duwe wedi temenan ning Allah iku ya ulama ulama ora duwe wedi karo Allah iki seneng maksiat ora ulama wama yaqilu lan ora paham ha ing ikilah ayat ing ikilah apa Darbul amsal utawa ha ing ikilah ayat al amsal utawa al amsal sapa al alimuna kecuali wong alim-alim dadi sing paham tamtsilan ning Quran contoh-contoh sing ning Quran iku mung wong alim wa qalu lan padha ngendika sapa ikilah kufar lau kunna lamun ana sapa kita iku nasma'u iku krungu kita au naqilu utawa angen-angen kita dadi iki dawuhe wong kafir omongane wong kafir omongane wong kafir ngene umpama kita-kita iku min ahlil ilm iku tafsirane ngono laukunna ay min ahlil ilm andekan kita-kita orang kafir kita-kita min ahlil ilm iku tafsirane ngono dan kita bisa mendengarkan akhire iso paham dadi ngrungokno ya paham makunna mongko ora ana sapa kita iku fi ashabis sa'iri ing dalam pira-pira wong kang duweni neraka sa'ir artine penduduk neraka sa'ir dadi rungokno ya termasuk iki sing bolak-balik di tak terangno ya omongane wong kafir piye umpama aku kok ngaji umpama aku dadi wong ahli ilm umpama aku paham ilmu aku gak bakal mlebu ning neraka sa'ir ora bakal mlebu ning
neraka. Maknane piye? Berarti termasuk dosane wong kafir iku dekne gak paham ilmu, gak gelem ngaji. Soale tafsirane ay min ahlil ilm. Lau kunna min ahlil ilm. Umpama kita-kita iku wong paham ilmu, ngaji, kita tidak akan masuk neraka. Gara-gara masuk neraka, gara-gara gak gelem ngaji, ngono ya. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala hal yastawi ora padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa iki alladzina iki istifham ingkar maknane nafi hal yastawi apa to padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina. Ya jelas ora padha. Itu kan pertanyaan yang tidak membutuhkan jawaban. Wong sing ngerti, wong sing alim karo gak ngalim ya mesti beda kan? Gak perlu jawaban. Wa qala lan ketika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Man utawi sapane wong yurid iku lamun ngersakno. Iku lamun ngersakno sapa Allah Allah bihi kelawan man khairon ing kebagusan kang sampurna yufaqih mongko bakal minterake sapa ikilah Allahu ing man fiddine ing dalam agama lho rungokno iku dawuh Kanjeng Nabi ya riwayat sahabat Muawiyah dadi wong ya kapan wong iku dikersakno Allah kok dadi wong apik ya berarti dene iki engko dipinterno ilmu agama dadi tandane wong apik. Orang baik, tanda orang baik munggui Allah, menurut Allah itu orang yang diukur dari seberapa dia paham agama. Ya, jadi kok kapan orang tersebut dikehendaki Allah jadi orang yang baik, maka dia akan dipinterkan Allah, dipahamkan Allah ilmu agama. Mulanaikum mabume piye? Mabume nek iki baik munggui Allah, aja baik munggui manusia, nek baik munggui manusia kan sukses. Jabatane akeh, tanahe akeh, mobile akeh, omahe gedhe, pengaruhe akeh. Iki munggah manusan, iki munggah Allah ya ilmu. Ya, munggah Allah ilmu. Dadi wong apik iku wong sing diparingi Allah kepahaman. Dadi wong iku kok kapan kok dikersakno Allah dadi wong apik ya? Allah kok kepengin ngersakno wong iku apik, berarti wong iku bakal dipinterno Allah. Ya berarti maksudme piye? Nek dititah wong iku kok wong elek, maknane berarti dene diparing goblok Allah ning ngene ilmu agama, paham? Mulane sampai sampe dadi wong goblok ilmu agama kudu dadi wong sing alim. Kalian semua ini harus jadi orang alim, biar apa? Menjadi orang sing digendaki Allah baik. Karena wong goblok itu enggak digendaki Allah baik. Ini menurut Allah, ukuran Allah. Mulane sampai dadi wong goblok. Ya. Dadi mabume berarti orang yang tidak digendaki Allah baik, maka dia akan dibodohkan Allah. Desni wa qala lan ngendika sapa Abu Dzarrin sahabat Abu Dzar law wadhtum lamun nyelehna sapa sira kabeh asom somata ing pedang ala hadza ing atase iki isyarah iki hadza iki citok iki ha qofa wa asyara lan awe isyarah sapa iki lah sahabat Abu Dzar hadhihi maulo karo ngomong ngene nunjuk ngene ilal qofa ila qofa maring citok iki lho guru-guru bagian murid ujine citok maling cita ikilah Abu Dzar sumadzonan tu mongko nuli nyono sapa ingsun ani ing sak temene ingsun iku ungfidhu nerosake ingsun kalimatan ing kalimat sami'atu kang krungu ingsun ha ing kalimat krungu minan nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an tujizu ing dalem sadurunge yen to nglestareake sapa sira alaya ing atase ingsun la angfatu mongko yekti nerosake sapa ingsun ha ing ikilah kalimat ya sing cilik-cilik sing durung duwe kitab yang gawa buku, gawa dicatat keterangan-keterangannya nanti dicatat ya. Nanti harus punya catatan, ya, punya catatan. Jadi maksudnya piye? Umpama awakmu ndeleh pedang ning ngene citokku, supaya aku gak ngaji, gak ngulang ngaji, gak nerangno hadis, selagi pedang durung nembus ning ngene guluku, tak cepetno olehku nerangno hadis. Sing penting aku iso nyampe no ilmu. Nah, iki mas sampai pentingnya ngaji, sampai pentingnya ngulang. Ya tak beli ini. Iku maknane hadis. Umpama awakmu deleh pedang ning citokku. Seandainya engkau menaruh pedang ning kene iki, citok iki, supaya aku do ancam aku gak nerang no hadis, aku gak ngulang.
selagi pedang durung nempleng ning guruku, aku gak bakal mandek olehku ngaji, aku gak bakal ngandek olehku nerangno hati. Sing penting iso nyampe no hati, sing penting iso nyampe no ilmu. Iki saking pentingnya ilmu lho, rumakno. Cara pak tak taruhane mati, siap mati ya, cara siap mati ya, siap mati ya. Jadi siap mati. Lu mau kliwat ya, wa innamal ilmu ya. Wa innamal ilmu angin pestine utawi ilmu iku bita'alumi lho, rumakno. Ilmu iku bita'alumi, innama iku adat hasil, hanya dengan belajar didapat. Ilmu itu hanya didapat dengan belajar, tidak karena nasab, bukan anaknya kiai, tidak karena khidmah, tidak karena tirakat. Ora jare sapa tirakat terus poso-poso terus jadi alim, enggak. Karena anaknya kiai, enggak. Ilmu itu bagi siapa yang mau belajar. Ya, siapapun yang mau belajar. Bahkan rata-rata di zaman periode ketiga yaitu era tabi'in, itu rata-rata orang yang menjadi alim, orang yang menjadi ulama itu malah rata-rata golongannya mawali. Mawali itu adalah budak-budak. Ya, budak itu status kasta sosialnya itu sangat rendah sekali. Boleh-boleh tak omong no. Budak-budak ini status kastanya ini sangat rendah sekali. Bisa dijual belikan, disuruh-suruh dengan pekerjaan-pekerjaan yang berat. Ini budak, ya. Dan mereka ya juga bahasanya bahasa ajam, bahasa Persia rata-rata. Kaya Imam Atha Ibnu Rabah ya. Imam Atha iki budak, wonge wireng, cara fisiknya cacat. Enggak terima miskin, nek kuwi jenenge wong tuwa, wong tuamu wong merdeka. Lek iki Imam Atha Ibnu Abi Rabah, dia iki budak, wireng, fisiknya cacat, tapi kabeh wong do ngurmati. Ngurmati Imam Atha. Ikrimah budak. Budak Ibnu Abbas. Status kasta sosialnya sangat rendah sekali. Bukan Gus, apalagi Gus. Bukan anaknya orang merdeka. Melarat omah raduwe, wong budak kok. Tapi semua orang menghormatinya karena ilmu. Semua pada ngaji pada beliau. Imam Abul Aliyah juga santrinya Ibnu Abbas. Budak itu. Imam Tawus bin Kaisan juga budak semua. Rata-rata tabi'in ulama, tabi'in ini bekas-bekas budak. Imam Nafek. Iki budake Sayyidina Ibnu Umar. Sing akhire nurono Imam Asy-Syafi'i, nurono Imam Malik, iki yo sangka Imam Nafi'. Iki budak semua, kasta sosialnya rendah. Mereka ya sinau koyo kuwe bahasa roksun sirah, mafrikun unyeng-unyeng sama. Ya. Itu jadi ilmu itu bitalum, bukan milik siapa, bukan milik itu pangkat, bukan milik itu anak raja, anak kiai. Enggak, kalau enggak mau ngaji ya goblok. Kayak ngono. Terus waqala lan ngitika sapa Ibnu Abbasin kunu ana sira robanina iku padha mendeta kabeh. Mendeta. Oh, bahasane mendeta. Maknane piye? Terus hukama'a apa piye? Ulama'a iku pira maksude iki sing nafsir Ibnu Abbas ulama'a iku pira-pira wong sing aris fuqaha atur pira ngono? Langsung hukama'a Fukama atur iku piro-piro sing ahli hikmah terus Fukoha atur piro-piro sing ahli fikih. Wa yuqalu lan den ngendikano apa sing dikendikano? Lah kan Gusti Allah kan ngendikane ngene. Kunu rabbanina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun ya. Sing rancane ngantuk sore-sore dibuka, asar-asar mari edan tur barasar. Ya. Yo ratur awan dadi ngene. Kowe kan kon dadi wong sing robani. Robani ku maknane apa iki? Arobani utawi maknane robani iku allazi wong yurabbi kang ngitik-ngitik sapa iki la allazi ngitik-ngitik yo didik basa jawane. Didik iku ngitik-ngitik iku basa Jawa tulen. Anna saeng manusa bisi waril ilmi kelawan cilik-cilik ilmu qabla kibari ing dalem sadurunge gedhe-gedhene ilmu. Dadi iki maknane apa robani? Jadi robani ku sapa uang sing ngulang menungso, uang ngulang masyarakat, uang ngulang ilmu sing cilik. Ora kudu ngulang gede kitab gede-gede. Kayak kowe yang geriso jalani iki terus sampai mati ya robani. Ngulang Safinah, ngulang anak-anak, iku robani lho rumang samu. Delon kom bisi gharil ilmi. Ya, ilmu sing cilik-cilik. Ora terus ilmu sing gede-gede. Nah, termasuk
sing didhisikno kenapa kok sigoiril ilmi sik? Karena ini yang penting, ngulang anak-anak iki. Ngulang adik-adikmu iki penting. Kenapa kok didhisikno sigoiril ilmi? Karena ini yang penting didik anak-anak ini, didik remaja-remaja ini sebelum ilmu-ilmu yang besar. Mulane panjenengane bolak-balik tak omongno panjenengane Syekh Hasyim Asy'ari nalikane sowan ning kajing ning kene Mbah Abdussalam, iku Mbah Abdussalam iku kerawuhan Syekh Hasyim Asy'ari ya kedatangan ngulang cah cilik-cilik ning kampung ning musala Mbah Abdussalam. Bae berarti Mbah Basahal, berarti Mbah Basahal. Sahal bin Mahfud bin Abdussalam ya bener. Itu Mbah Hasyim Asy'ari sowan ngono langsung Mbah Abdussalam masyaallah ana ulama gede rawuh rene. Soale Mbah Hasyim Asy'ari ngulangi kitab gede-gede. Nek Mbah Abdussalam ngulangi cah cilik ning kampung. Terus ngene, Mbah Hasyim Asy'ari nangis. Jenengan sing ulama agung. Kula boten saged kados jenengan. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari ngakoni Mbah Abdussalam jauh lebih utama. Karena kalau enggak ada engkau, aku enggak iso ngulang koyo ngene. Ayo ya, rungokno dadi i panane robani kunu robani. Nah, ya ngulang ya. Ana jo sampe besok ninggal ojo sampe ora ngulang. Pokoke besok boyong kudu ngulang. Ngulang ya. Babu makana utawi iku bab nerangno oleh ana sapa annabiy mane mas dari sapa annabiy Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya taqawwalu iku niti-niti nelani iku nelan-nelani nyela-nyelani niti-niti padha ya tak hadu sapa Kanjeng Nabi ming para sahabat bil mauidzati kelawan mituturi wal ilmi lan ilmi kaila yang firu supaya ora padha lumayu sapa sahabat. Qal haddatsana Muhammad ibn Yusuf qal akhbarana Sufyan anil A'mash an Abi Wa'il an Ibnu Mas'udin qal ngendika sapa Ibnu Mas'ud kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya takhawalu iku niti-niti Kanjeng Nabi utawa nelan-nelani Kanjeng Nabi na ing kita bil mauidzatik kelawan mauidzah mituturi fil ayami kang tetep ing dalam pira-pira dina karo hatas saamati krana kuatir bosen alaina ing atas kita dadi Kanjeng Nabi nek nuturi ora ngandani cara santri ku yo arang-arang ora terus diamuk terus kuandani terus yo ora qal ngono ya haddatsana ya Muhammad bin Bishr qal haddatsana Yahya bin Sa'id qal haddatsana Syu'bah qal haddatsani Abu Tayyah ani Anas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qal yassiru padha gampang no sapa sira kabeh wala tu asiru lan aja ngengel-ngengel sira kabeh ya sing gampang nak ambek masyarakat ya aja dingel-ngel wa basyiru lan paring kabar bebungah sira kabeh kaya kabar bebungah wala tu nafiru lan aja mlayakno sapa sira kabeh jangan membuat mereka masyarakat berpaling dari kalian babu man ja'ala ya nek kepengin ngerti sirae para tabiin sing dadi budak terus akhirnya dadi ulama sing budak asale terus dadi ulama iku pirang-pirang iku sing masyhur ya sing masyhur sing masyhur ya jenafe iki dadi budak masyaallah terus dadi alim-alim ya qal haddatsana Utsman bin Abi Syaibah qal haddatsana Jarirun an Mansur an Abi Wa'ilin qal ngendika sapa Abu Wa'il kana ana sapa Abdullah Abdullah bin Mas'ud yudzakiru iku nuturi sapa Abdullah annasa ing menusofi kuli khamisin ing dalam saben-saben khamis cara ana-ana nasihat ngandani tenan koyo dikandani kon tenanan semangat ngono ayo pakola mongko ngendika lagu maring sapa ikilah Abdullah sapa rajulun wong lanang ana wong sing ngomong ngene ya cara santrine ya Abdurrahman Abi Abdurrahman yaitu kunyai Abdullah bin Mas'ud lawatitu yektine demen sapa ingsun anaka ing sak temene panjenengan iku Jakarta ngelingake panjenengan nak ing kita kula yaumin ing dalem saben-saben dina ngoten niku nek mau ido ten gene kula tiap hari kula seneng ngono kala ngendika sapa ikilah Abdullah bin Mas'ud ama eleng-eleng inna sak temene kelakuan iku yamnau nyegani ing ingsun min dalika sanging mengkono tazkirin nas kula yaum iku rujukku dhewe ya tak ono ning sarah min dalika sanging mengkono tazkirin nas almabum min qali Jakarta iku kula yaum min dalika sanging mengkono tazkirun nas kula yaum apa ani sing nyegah apa ani sak temen ingsun akrohu iku kuat iku sengit ingsun utawa kuatir ingsun an umalika eng yen to bosenake sapa ingsun kum ing sira kabeh aku gak gelem nek kowe malah bosen tak kandoni temenan-temenan ngono wa inni sak temen ingsun atakha walikun nalani ingsun kum ing sira kabeh bil mauidzah tikalan mauidzah kamakana kaya oleh ana sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya taqawwalu iku nalani Kanjeng Nabi na ing kita biya kelan maido
makhofatas saamati krono kuatir bosen alaina ing atase kita babuman utawi iku bab nerangno babun ngono ya kena ayadza babun man utawi kilah wong yuridillah iku lamun ngerep sakno yurid iku ngerep lamun ngersakno sapa Allah Allah bi kelan man khairan ing kebagusan kang sampurna yukfati mongko bakal minterno sapa ikilah Allah ing man fiddin al haddatsana sa'id ibn hubair qal haddatsana ibn wahb an yunus an ibn syihab qal haqal qala ngendika sapa ikilah ibn syihab qala ngendika humaid ibn abdurrahman sami tu kurung ingsun muawiyah ta ing sahabat muawiyah khatiban hale wong kang apa mituturi khatiban hale wong kang khotbah yakulu haling ngendika sapa Muawiyah ngendikane ngene sami tu kerungu sapa ingsun an nabi ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam adik ipene kanjeng nabi berarti sahabat Muawiyah yakulu haling ngendika sapa ikilah kanjeng nabi ngendikane piye man utai sapane wong iku yurid lamun ngersakno sapa Allahu Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan kang sempurna yo bagi mongko bakal minterno sapa ikilah Allahu ing man fitdini ing dalem agama iki mau sak terangno pokoke kok wong iku kok ya dikersakno Allah dadi wong apik pasti dipinterno Allah ning kene ilmu agama. Nek wong iku dititahno dadi wong elek diparingi goblok. Gak paham agama, ya. Nah, mulane aku iki alhamdulillah iso ngaji sehingga kowe iso paham ilmu agama. Ya ngono, Cung, ya. Wa inna ma ana angin pestine utawi ingsun qasimun iku wong kang bagi. Aku sing bagi Kanjeng Nabi sing bagi ilmu maksud. Wallahu hale utawi Allah iku yu'ti zat sing paring. Allah yang memberikan ilmu, aku sing bagi tok ya. Dadi beda. Engko sing tok ilmu sepiro, engko beda. Iku kare Allah. Walan tazalan ora gingsir-gingsir. Sapa hadil ummatu ikilah umat ora gingsir-gingsir iku qaimatan jejeg ala amrillah ing atase perkarane Allah. La yadurru ora bahayan hum ing ikilah hadil ummah sapa man kong qolafakan nulayani sapa man hum ing ikilah ummah hadil ummah. Atayati sehingga teko apa amrullah perkarane Allah maksudnya kiamat. Jadi akan ada seorang yang selalu memperjuangkan agama Allah ya. Oh enggak akan ada yang apa enggak sama sekali enggak ada yang membahayakan dia. Andaikan ada orang yang enggak sesuai dengan dia sing nulayani dia karo orang itu berjuang di agama Allah, ada orang yang melawani ya enggak masalah, enggak jadi masalah. Akan selalu hadil ummah ini qaimatan ala amrillah, akan ada selalu ya orang yang pasti memperjuangkan agama Allah ya. Umpama disulayani wong iku ya gak ada teno doror ning awake. Terus apa, Jung? Kelangan wae, Jung. Babul fahmi bil ilmi utawi bab nerangno paham bil ilmi. Qal hadatsana Aliun qal hadatsana Sufyan qal Ola li ngendika li mare ingsun sapa Ibnu Abi Najih an Mujahidin qal suhib tu ngancani ingsun nyantri ingsun Imam Mujahid ya kode budak sapa Ibnu budak Mujahid Imam Mujahid budak Maula Abdullah bin Sa'id budak Abdullah bin Sa'id budak Imam Mujahid ini. Ha ilal Madinah di ngancani ingsun ngancani kok apa jenenge kok nyantri ngancani ingsun nderekake maksud sapa ingsun Ibnu Umar ing Ibnu Umar ilal Madinah timaring Madinah pala masmak mongko ora krungu ingsun ku ing Ibnu Umar yuhadditsu hale nyeritani hadis sapa Ibnu Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa hadisan angin kecuali hati siji angin hati siji angin ing hati siji wa ya wis ana wahidan kok illa haditsan angin ing hadis wahidan kang siji Allah tak kira kan wahidan misal kala ngendika sapa Ibnu Umar dadi aku ngancani barengi Ibnu Umar moro Madinah saya enggak mendengar beliau Ibnu Umar menceritakan hadis sama sekali kecuali sing diceritakan hanya satu kala ngendika Ibnu Umar oh kuna ana sapa kita iku inden nabi ing dalam mesane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fautia mung kok ditekakno apa bijumaren apa ikilah jumar iku dupa ya dupa pakola sing kok niku digo apa iku lho menyan Arab lho dupane lho iki ngopo pakola mung kok ngendika sapa Kanjeng Nabi inna minasyajari saat temen iku setengah sanging wit syajaratan apa wit mataluha
utawi kang utawi sifate syajarah iku kama talil muslimi koyo sifate muslim koyo wingi hadise ya. Fa aratu mongko ngak cuma ada tambahan. Fa aratu mongko nuli ngarepno ingsun an aku la ing yen to ngucap ingsun hiya utawi syajarah iku anaklatu wit kurma fa ida ana mongko dumadan utawi ingsun iku aswarul qaumi luwih cilik-cilik kaum. Fasakatu mongko nuli meneng ingsun kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya utawi kilah syajarah iku anaklatu wit kurma. Terus babul ihtibati fil ilmi ngono jong. Utawi iki ku bab nerangno kepengin fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan ilmu sing manfaat. Wa qala lan ketika sapa Umar tafaqahu padha belajar padha. Ya padha melajarana fikih sira kabeh padha pinter sira kabeh. Dadi wong sing alim fikih temenan ya tafaqahu. Tafaqahu merdi-merdio paham sira kabeh kuwi mana asline ngono. Maksud e iki dadi wong alim tenan qabla an tusawwadu ing dalam sadurunge yen to didadekno pemimpin sapa sira kabeh. Dadi yo wong alim dulu, jadilah orang alim dulu sebelum kamu jadi pemimpin, pemimpin yang masyarakat yo. Kalau kamu nanti sudah jadi pemimpin, kamu masih bodoh, nanti akan sesat menyesatkan. Nanti kalau kamu jadi pemimpin enggak akan mampu untuk belajar lagi, kamu enggak akan sempat untuk belajar lagi ya. Akan sempat untuk belajar lagi. Nah, iku dadine dadi kiai ning omah. Ya, iku ya tetap ngaji ya, Kang Ayib. Besok ngaji tetap bulan sekali ngono ya. Ngono Kang Asep bareng Kang Pacul bedino anggresok ya dekne. Sadurunge apa misale dekne dadi bos apa piye ya, ngaji sik ning esuk, ngaji sik ya. Ning omah ya. Ya ngentikane bener ning Ihya tadi. Enggak ada orang yang setelah nikah jarang lah. Terus ibadahnya tambah, malah justru yang ada itu kurang. Jadi ini ngono, jadi ini ya roto-roto kebanyakan yang ahli bunas. Gue termasuk ikut tau orang. Nah aku malah tambah semangatku belajar. Sebelum saya nikah sampai saya nikah itu semangat saya belajar itu tambah. Ya sebelum saya nikah pun, saya setelah mondok dan saya boyong dari pondok, saya nganggur di rumah itu kan agak lama kan, itu saya malah belajar terus. Gak ada, gak ngajar, gak apa. Tapi saya belajar terus itu. Tambah semangat saya, tambah banyak. Meskipun saya nganggur. Dulu saya itu nganggur lama loh. Saya di rumah itu nganggur lama, tapi belajar. Gak kaya orang kue, kaya goblok. Yang nganggur malah, sing ora-ora, sing dilakoni. Loh, bocah kok. Yang nganggur justru itu belajar. Loh, iki loh, jadi kesenenganmu loh ya. Moco kisah ini, kisah Quran, kisah hadis, ora kok. Komik lu rungokno ngono iki lho sing dadi kesenenganmu maca hadis kurang apa nih kisah-kisah hadis inspirasine delok ning tafsir koyo apa mau inspirasine lu ngono kok aku suntuk lanjen goblok gak gelem angen-angen kowe nek angen-angen ning kitab apa wae lho sirah-sirah ngene iki lho iku dadi ilmu kabeh jong dadi inspirasi bagi kamu apa meneh ning ya to goro-goro nganggur akhirnya nganggur pikirane nglambir terus diganggu sih setan ngono. Jangan sampai nganggur pikirannya, digunakan terus, diaktifkan terus ya. Diaktifkan untuk belajar, untuk membaca, untuk ngafalkan atau apalah. Saya dulu enggak seperti itu, boy. Saya dulu nganggur lama itu lumayan. Saya sebelum ngaji, ngajar ngam salat itu lama saya nganggur itu. Kan saya untuk persiapan dulu kan saya rencana itu kan dulu pengin ngaji nih gini. Asolatiyah kepengin ngaji nih gini Abuya Said Ahmad kan. Saat itu kan saya sudah daftar, memang saya sudah daftar. Saya sudah daftar sama teman saya Nasrullah ya yang kemarin baru nikah itu, tapi ternyata ya walhasil saya nggak jadi daftar karena ibu saya kan ditipu orang banyak kan hampir berapa itu 100 juta atau apa saat itu jadi saya nggak jadi daftar ya terus ya Allah alam itu rahasianya Allah saya ya akhirnya rotok saya itu ya rotok kecelek ya istilahnya mau kan seperti apa yang saya sampaikan tuh ngaji esok tuh wong gue siap kecelek terus temenan gue siap kabeh gue terus ngurusi ngalor ngidul terus alternatif kedua saya disuruh Gus Rob sana kamu di Jogja aja nganu sama Bahak ngono Gus Rob kan kakaknya Gus Bahak sama Bahak sana ke Jogja saya nggak jadi saya juga itu sudah daftar tinggal masuk saja kan gratis saya dapat beasiswa ya, saya bertempat di sana tapi akhirnya nggak jadi itu nganggur saat itu yang nganggur saya belajar terus, saya belajar tafsir saat itu, saya belajar tafsir itu saya itu masih ingat saya itu. Jadi nggak pernah, apalagi liburan saya nggak pernah nganggur. Ya, karena seneng saya itu loh kan tiap hari ini kan, setiap hari hakon aku nunggu waktu kanggo ngaji lah kan ini.
Suweneng soalnya aku ngaji, hiburanku. Aku tahu rupi reti, aku senajan masalahku akeh, senajan aku susah. Aku tahu aku gak ceria nerangno ilmu. Aku sing tak tunggu-tunggu waktu ngaji ini loh. Waktu jamaah, waktu ngaji ini. Gimana mas? Dari ngaji ini mikir, yo, yo mas kan? Nek tengok-tengok aja pikirannya bilang biar ah mikir iki mikir iki. Jadi aku sampai jangan sampai nganggur. Aku sanggur nganggur sedih tak gini rokok. Aku langsung karena mau coba ya. Sebab kapan aku nganggur? Ya sopo wae lah. Iku kok ada inspirasi sing macam-macam. Macam-macam lah. Sopo coba. Intinya jangan sampai pikirannya kosong nganggur ya. Akhirnya nanti dibisik iblis. Kon ngene Masya Allah kon macam-macam. Akon makan kon kawin, akon kerja lah aneh-aneh, akon nikah, akon boyong ya siku iblis siku ya. Masya Allah ya. Masya Allah. Iki rumakno ya, dadi nek kowe sadurunge dadi wong sing pemimpin, pemimpin yang di masyarakat, saat berengin di masyarakat, kue jadi wong alim sih ya, jadi wong alim sih. Oh, engkau nih soalnya nih jadi alim, kue engkau gak kok berngaji, ngono loh cuma maksudnya ya. Jadi kan, masya Allah. Qal haddatsana al-Humaydi, qal haddatsana Sufyan, qal haddatsani Ismail bin Abi Khalid ala ghairi ma haddatsahu ala ghairi ma ingatase saliyane perkara haddatsa kang nyeritani na ing kita hu ing ma sop azuri Imam Zuhri kala ngendika sop Imam Zuhri sami itu krungu ingsun Qais bin Abi Hazim ing guruku berarti Qais Qais bin Abi Hazim kala ngendika Qais sami itu krungu ingsun Abdullah bin Mas'ud kala hal ngendika Ibnu Mas'ud kala ngendika sop Nabi sallallahu alaihi wasallam la hasad ora ana kepengin iku maujud ora iki dadi hasad bi mana ihtibat mau soalnya judul Imam Bukhari apa ihtibat ora kok hasad kepengin ora ana kepengin iku maujud illa fi tsnataini kecuali ing dalem wong loro nomor siji rajulun apa rajulin kowe rajulin lan rajulin riwayat rajulin berarti dadi badal ngono ya rajulun berarti nakdirno iku dadi khobar rajulin rajulun wong lanang ata kang paring bu ing rajul sapa Allah malan ing bondo pasulita mongko dikuasaake sapa rajul ala hal katihi apa halakatihi bi fathah apa bi sukun sukun fathah nah yo ana sing riwayat sing bener halkah ya dadi tapi riwayate halakati yo dicawaco ping pindho ala halakati ala halakati ala halakati ing ngatasé rusak mal fil haking dalam perkara hak nomor 1 warajulun lan wong nomor 2 wong lanang atakang paring warajulin ya berarti nek mau sing rajulin iki rajulin warajulun warajulin lan wong lanang atakang paringhu ing rajul sapa Allah al hikmata ing ilmu sing manfaat al hikmata ing ilmu kang manfaat bahwa mongko utawi kilah rajul yaqdi iku mutusi rajul biya kelawan hikmah wa yuallimu lan ngulangno sapa rajul ha ing kilah hikmah lho dadi masyaallah dadi kowe aja sampe duwe kepinginan kecuali kepengin ning ngene wong loro iki paham jangan sampe kamu pengin kecuali seperti orang dua ini kepingino koyo wong loro iki aja kepengin wae wong iku ngene-ngene ngene jangan. Ngetikane Rasulullah kowe nek kepengin ya kepengine wong loro iki. Nomor 1, wong sugih sing hartanya dihabiskan untuk perjuangan ning Allah. Nomor 1, kepengine koyo iku. Wong iku sugih, orang itu kaya, tapi hartanya habis untuk dibuat perjuangan kepada Allah, dibuat agama Allah, dibuat untuk pembiayaan Islam. Dinggo fuqara masakin, kamu boleh kepengin seperti itu. Tapi nek wong kaya gak tahu koyo ngono, apa dok kepengin ini? Gak usah. Orang kaya yang hartanya habis untuk berjuang di jalan Allah. Kepengin koyo ngono ngendikane Kanjeng Nabi. Iki kitab paling sahih setelah Quran lho ya, Bukhari ya. Ashabul Kutub ba'da Kitabillah ya ngendikane. Jadi kitab sing sahih setelah Al-Qur'an apa? Bukhari ya. Nomor 2, uang sing diparingi ilmu Allah manfaat terus dene iso mutusi ilmu manfaatiku maksudnya yo iso ngelakoni iku terus diulangno ya kepengin mulakno kepengin kaya ulama sing senengane ngulang ya nomor 2 kepengin pertama kepengin kamu gak jangan sampai mempunyai keinginan yang lain ah jadi ini kepenginlah seperti orang kaya yang hartanya habis untuk jalan Allah. Atau nomor 2, kepingin kaya ulama sing senengane ngulang lan senengane ngajar. Ya ilmu ini manfaatiku duwe kofring Allah iku. Ya, kepingin iki. Iki ngendikane Kanjeng Nabi, la hasada illa billah. Ojo sampe kowe duwe kepinginan, keinginan kecuali dua orang. Tak manane apa kepingin kan soalnya judulnya Imam Bukhari, soalnya sing gawe judul Bukhari itu Imam Bukhari sendiri ya. Adalah apa? Ihtibat mau. Ojo sampe duwe kepinginan kecuali apa wong loro. Nomor 1, orang yang
hartanya habis untuk di jalan Allah. Orang kaya tapi hartanya habis untuk di jalan Allah. Lek kepingin koyo ngono. Nomor loro, wong sing alim, ulama, kiai sing senengane ngulang ning kene dalane Allah. Wis ngulang rene wong iki wis ngono. Wis kepingin koyo Mas Aisaran. Ngono. Ngono ngulang terus, pengen koyo Abah Naji, pengen koyo Abah Said, ngulang terus ya. Insyaallah. Wis aku kepengin koyo sing ngene iku kan. Coba alam tak jom soal lagi kita push tidak cuci cuci sentak ya sentak sentak jom insyaallah saya udah kamar mandi sih tuh gede gue boleh sih.